Ah. Terus didang. Ya ora no Mbak diintil sik. Jenenge dikaru. Intil. Nek kene diintil. Sopo ling Agawe pikirku komen Seret ireng tak sawang tambah manis Di bebungan yen lakone Wah, matur nuwun. Piye Mbah, nek ro Mbah Anggi piye jenengan? ya rada imbang. Imbang maksudnya? Padha-padha saon. Padha-padha 45. Nggih, hatur suwun Mbak Anggi. Wah, Karang bar sakit ki ya bobote medun to. Mbah. medun kabeh Ya, medun. repot. Soalnya Iya. nggak doyan makan toh Mas Yusuf. Oh. Kalau itu bagian pencernaan utamanya itu susah. Teratenane angel. Mangan ndelok liyane mangan soto, mangan wedhus iki mau wedhus ra iso ya mung ndelok tok. Kowe ndelok. Wedhus Mbak, kambing. Iya, kambing. Nek bendina ya kur mangan iwak terus. Iwak apa? Aku ngemut gusi wae. Iwake dhewe. Iwake dhewe tok. Dhewe. Walah, Iya. anjing. Mbok dahar sate kambing, Mbah. Wah, mbok ora ngecel. Mung pingin ngono kae lho. Walah. Kaya piye le arep mangan to nek ngono iki. Sate. Ya meng kari dilenggarak. Apa mangan sate dadak di blender. Kudu lembut ngono ya, Mbah. Ya ora apa-apa, mak sate langsung diulu ngono engko Sak sunduke ya, Nek. engko metu-metu malah isih utuh kok, Mbah. Ngawur weh. Iya. Iya. Sampun dipun aturaken mriku podhang kuning. Nggih. Menika atur ibu-ibu wonten mriki. Nggih. Iya. Ki mau sing saka ngendi mau? Surabaya. Ora, saka Lubuk Linggau mau ngersake pamit mulih. Oh iya. Oh ya wis gek pamit, heeh. Ki lagu kok, Mbah. Lah yo gek dilagokke. Oh, ngaten. Ya, urute Mbak Anggi ana sapa, Mak? Ana Mbak Supre. Oh iya. Walah, suprihatin. Nggih. Disepoti. Oh ya, mangga kanca-kanca disepoti Mbak Supre menika. Ya. Monggo. Wah, Ngapa, Mbah? Kenapa Mbak? marem. Kok marem? Neng nong nang blep. Bluk. Bluk. Oh, nggih. Sugeng dalu Mbak Apa? Elisa. Geng dalu Mbak Niken. Ngapa, Wis Mbak? bayangke to. Ora. Nek tancep iki mau. Bayangke lemak bluk. Kok mak belum mak jelep. Le tiba ki opo? Yogur kari bayangan karo karep, Mbah. Kok atos to Ora apa-apa jek duwe karep ki jek apik ya Mbah ya. Ayo nak ya. Ayo. Nakal banget kae. Iya. Nggih. Tembange mriku anu pamit mulih. Pamit mulih. Diduetke karo Mbak Elisa. Oh ngono. Dipinangani bareng ya. Iya. Nggih. Aku tak anggong. Jenengan lenggah riye. Heeh. Nggih. Kok ndak ra iso nglayani semono kae. Nggih. Oh ngaten. Ngateke delo-delo gek lenggah ngoten apa. Wah, lah suwe. malah vakum. Wah kula rapun matur to, Mbah. Nggih. Ngadeg niku nek ajeng kanggo mawon. Oh iya, ale. Nggih, leres, Mas. Iya. Nek kira-kira ngadeg kok wis lemes nggih mpun. Nggih.
Lah nggih. Iya. Apa dadak disangga? Wah, HP-ne anyar meneh Mbak Elisa. Piye, pengen ora iki iso ditekok lho. Bisa ditekok ya. Elak tenan. Iya. Iya, ngene iki Pak, pemberian juga dari Sobat Ngebiar kemarin ulang tahun itu. Terima kasih. Oh iya, matur nuwun. Iya. Pamit mulai. Mangga Ca, kayak apa? Yo. Ayo yo. Ansal laras lho iki. Ada Mbak Nika. Oke ya, oke ya, oke ya, oke ya. Mbah Sehono iki jan wis Pripun? meng lenggahe semu. Semu pipun? Semuntak. Semunta. Ampun enten mriku mengke kelilipen lho jenengan. Apa Ya semua nyangine soalnya mobat Lah nabi iya lho. iki. semono gedene kok nglilipi? Loh, kok nek gogrok barang? Hah? Kok nek gogrokane barang? Aku ya nggo kresek kok. Diadai ya, Mbak. Go mulih disop ya, Mbak. Disop Gilane. brambang goreng. Eman benjang iku intangane gawe kuciwa kula badalila yen tanganti kok sia-sia yo Ayo tarik ye. Wah, telaske. Di anu, apa jenenge jaranan. Oh iya. Eman As. Apa, Mbak? Apa? Kok emosi ngapa? Kelebon apa-apa piye iki? Kelebon apa Mbah Sehono? Kelebon. Kuwi mau lho. Kelilipen apa? Kelilipen. Kelilipen Mbah. Kelilipen kok kelebon.
Ah biasane ki ngleboni cih. Kok malah kelebon. Wis lang. Wes ilang dhewe. Nggih, sampun. Makasih Manike. Ora klebon ning kepiur. Kepiur. Luar biasa pamit Nggih, mulih. matur suwun. Saya Wah, ngeregeng jaranan. garapan Ansor Laras. Iki wis mau bar selindro terus pelok. Pelok. Iya, bar pelok terus selindro meneh. Selindro meneh. Pokoke selang-seling bae, Mbak Elisa. Nggih. Ini putra daerah belum aja nih. Ya putra daerah. Cah kene urung. Cah kene 2 menit bae. Iya. Sapa, Mak? Mbak Yanti. Oh iya. Mbak Yanti. Sepote apa? Anu sing grombyang. Nang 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 ning ngono kae. Oh iya. Iya, Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas Mbak Dalang. Yanti, ya. Nggih, ajeng nimba sumur. Nggih, turune jenengan ngelak. Kula timbake. Penggemare akeh banget. Sinten? Niki Mbak Yanti. Lah karang ning desaku dhewe. Ayo tangga teparu tok gugahi kabeh ki. Lah nggih kula lek woro-woro wis 2 minggu kepungkur, Mbak. Sesuk ndelok aku yo. Lek gelungan 3 dina to kuwi. Lah ket mong esuk. Oh ya wis. Mbak Yanti, Sugeng apa dalu, Sugeng Mbak dalu. Elisa, Mbak Sehono. Nggih, sugeng Mau aku dalu. kok ora dibungkus ke tiwule. Kan rareti tiwulmu rasane piye? Lah kan wis goreng akeh yo. Ah. Kanca-kanca Tiwul. do mampir lali ratakne tulisan. Yo, Kudune ngarepan latakne duga-duga ngono. Oh. Ora lentekno. entek. Nek gapleke gelem wae gaplek. Wah. Ya wis. Nanti gaplek ro tiwul. Hah? Nek Ya kon tiwule disambeli. nek tiwul ki saka gaplek. Disambeli. Iya. Oh, tiwul Disambeli. itu dari gaplek. Gaplek digawe tepung, Iya. terus didang. Ya ora no, Weh, Mbak diintil diintil sik. Jenenge dikaru. Intil. Nek kene diintil. Sapa ling ngintili? Ya sing arep masak tiwul. Oh, Diintil sik. Nek kene jenenge tiwul. Tiwul. Nek Cilacap kono jenenge oyek. Oh iya. Kok iso ya? Heeh, nek kono ya ana sing ireng ning gedhi-gedhi kae. Heeh. Nek kene iso lembut, Oh. iso digawe roti barang nek kene. Kuwi tiwul, tiwulmu iso digawe roti ra. Roti apa, Mbah? Nakal. Ora. Nakal. Soale kan saiki makanan itu dikemas sing lebih bagus Oh. supaya Ya, harganya naik. harganya Oh, naik. ngaten. Wah, nggih. Oh, umpama tuku jagung, jagungnya dipipili, Heeh. terus diwadahi, terus engko didol dadi larang, mone 3.000 dadi 15.000. 5.000. Oh. Nah, iki Apa meneh digondol manuk jagunge larangnya. Kok iso larang, Mbah? Lah sak manuke Saru ya. ya. niki Prau napa? layar nggo tutupan mengko. Oh iya. Oh, Oke. mungkin Nggih, kayak tutupan tutupan. nggih, Pak. Nggih, Niki make dereng bar ni tutup, prau saya layar. buka warunge. Makanya Oh, nek iya. perahu layar ndak bubar. Oh iya. Napa Iki niki? Sesideman sikik. Oh, nggih. Oh, iya. Dibawani karo Mbak Elisa penan. Oh iya. Ya. Semut ireng. Awas Pak, ada trek Pak. Ya, Trek. ya itu. Trek kok ya. Wiwitane Wah iya. anderek sang pekek Wah iya. priya bagus kang olah budaya Sowan. Sinten iki, Bang? Oh, Mas Dalang. Tak kira Mbah Sehono kok suarane apik. Ayo ming kari karep kuwi mau kok. Kur ngece rek kuwi. Sawan menyang kutha gedhe. Bendera
Selendang kuning kang saking bukit. Wah, aku ki anu lho gumun karo Mbah Seana. Pripun Dimas? Piyai sampun sepuh ning gusinipun tesih rapi. Ibu langsung Ya ampun. Gusine Kemarin isih Mbah Sehono lho niku. Heeh kuwi. Kathah sangat. Ra apa-apa mah rata to. Ampun Sumba. Ora wong sing gingsul kok 18 wae ana kok. Terima kasih. Kuwi kesel undune. Iya. Hae yo. Iya. Swara. Swara kurang Ramono lan wasesa umro Ngungro marang bendara Dia. Dia Sulestya Bejer. Kincangake alis Lah yo nyicil Saruk wae. Nyicil Ayo ditakke. Ya, kayak apa? terus tresno sesideman. Ya. Langsung di irama seger wae, Mak. Oh ya, ya. Monggo Mas Mejo. Yo Mbak Yanti dari Giring Ayo ya bisa. Ya, Insyaallah Giring Mulia Goteng. Mambu sate. Yen wasling seraya swaku aku isih mampu Syukur. Udu. Ya. Urip. Ngopo kuwi? Sapa kuwi? Lantip onde-onde. Iya. Ya. urip ana kutha gedhe
Aduh, tak tumpang. Ayo Bruk. Urip ana kutha genti gawe atungake apa saiki gawe apa wae Matur nuwun. Iya. Mbak Yanti wis nembang. Oh iya. Piyai kene kok kuwi. Piyai. Lah iya. Ah, kok dulure do nyetatus ning WhatsApp. Oh, Aku nonton ngono absen. Kene iki mah apik-apik suarane barang. Kula nggih nek mriku mboten namung suwantene sing sak. Napane? Anu ke Mbak Via nembang ke? Iya. Mau Mbak Via iki ana anu pamundutan dawuh saking kasepuan mriku nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang. Oh iya. Jane nek Mbak Via sing maju ki fragmene suminten edan. Oh. Nek gandeng iki dawuh ya wis aku manut bae. Oh iya. Ayo Mbak Via katuran jumeneng spot kebanggaan. Oh iya. Monggo Mas. Wong edan ayo wong edan. Ayo. Jan spesial tenan ya Mbak Via le maju. Oh lah nggih. Loh, kau eh. weh. Wong edan. Sinden ki nek sinden lara jiwa. Tak kira ki nek uwis, Je. Lah wong nembang kowe urung apa-apa terus bali. Mike keri kok ya. Lah wis joget rono kok. Wes. Geng dalu Mbak Via. Nggih, geng dalu Mas Dalang. Nggih. Geng dalu Mbak Elisa. Gendalui apa to? Geng dalu. Wah. Sugeng gitu kan kok gendalu. Lah aku melu-melu kono kok. Oh, gendalu. Geng dalu. Geng dalu. Oh, Lah nek kowe gitu. gendalu. Geng Gendal. dalu. Lah nek kowe. Nggih, sugeng dalu Mbak Siana. Sekedalu. Pripun kabare Mbak Siana? Sae. Oh, alhamdulillah. Nggih. Halo, omong apa ngono nek Mbah Siono? Mbak Siana pipisnya lancar. Hah? Pipisnya lancar, Mbah. Rendet. Rendet, Mbah. Minum bio meringan. Apa kuwi nggo memperlancar kok ngono kuwi ta? Nek lancar aku ngedunke meneh. Kok ngedunke? BRI. Lho. Oh ngelancar ling ngutang kok. Sekedalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Napa to kok ngeten-ngeten ki napa to? Kesetrum kowe. Walah. Mbah, iki wae kaya wong lanang kok jenengan kaya wong wedok to.
Oh, iya, Kijolan. Kijolan no. Kijolan. Oh, kleru iki mau dadine. Ora apa-apa, jiwa yang tertukar. Heeh. Iya. Anu iki mau framen anu, Mbah. Ketapruk. Hah? Anu ketoprak. Oh, Ketoprak. Roro jonggrang. Iya. lara tenan nek iki. Ngapa? Jonggrang. Lah iya to, iki Nggih. dawuh saka Yo, kasepuhan iki. nggih. Iya, ya. Ya karo Mbak Elisa ngono lho. Kok terus melayu ngono lho. Ayo, Bandung. Ku dadi demit apa? Heeh. Ayo. Jonggrang. Wah, iya. Gusti Putri, jarene Sing mangon. Bandung ki gagah pideksa. Kok melintir-melintir ngono kuwi ya? Jarene Bandung ki gagah pideksa. Kok wis tipes kayak melintir. Iki Aja dipragake ing kondakan. iki Bandung pengapuran. Jonggrang. Jonggrange sik endi? Jongrange sapa sih jane? Sapa? Iki ki aku dadi bature. Oh ya baleni. Ayo kudu tertib ayo. Iya. Baleni. Jonggrang. Bagus. Bagus ngaten niku Gusti Putri. Terus pepet aja, pepet terus. Engko sik. Ora. Kendegeken. Bajare mau kijolan. Wah, Ya madeg wedok saiki iki. Oh. kowe iki jane mung lamis karo aku. Jare aku kon nyegur sumur kon njukuke pianggonmu. Ning aku tok uruki sak wadyabala nganggo watu. Untunge aku ki Bandung. Coba aku Subrata. Subrata ngapa? Aku wis lara. Bandung ya Bandung, Subrata ya Aku Subrata. Bandung. Ah. Tau dadi brata. Tergantung dinane kok ya. Jane kowe iki tresno karo aku apa ora? Ora. Yen ora kakangmu wae wis sirna margolayu mergo mungsuh aku. Karo kakangne Kowe sapa? dadi wanita boyongan. Tak boyong ana ing pengging sepuh. Nang ndi? Pengging sepuh. Penggeng sepuh. Daerah ngendi kowe? Heh? Daerah ngendi? Boyolali. Oh. Karo ngrendeng, Heh? karo ngrendeng. Cedak beji. Wah. Hei, malah do rundingan tek berase. Anu mantun Apa mawon Gusti kowe arep Putri. njaluk apa maneh? Aku seneng rumah. Wah. Aku ora seneng karo kowe. Heh? Mulia. Aku ora seneng karo kowe mulia wae. Wah, jonggrangé atos. Anak mulai ora apa-apa wong ya wis lunas. Ya kono. Kowe njaluk apa? Barang-barang lah lek wis lunas to. Iya kaya mendring karo Mas aku. Iki ketoprak ora kok. Ya wis ganti dapukan wae. Nah, ngono. Loh, manut sutradara kok Ganti kowe. dapu. Oh. Iki kok aku kesel. Anu, iki siapa ya? Hah? Iki siapa? Kamu siapa? Aku siapa? Coba. Loh, mana saya tahu? Ngapain Kamu lo? Bandung. Bandung. Katanya Bandung udah ke Surabaya. Bandung Surabaya. Iki Bandung karo Roro Jonggrang ya kok Oh. dadi bahasa Indonesia barang. Oh iya. Dadi kesel aku. Ngene lho, Ndung. Iki sing ceto sing jelas wae tak jelasno ning Iya, awakmu iya, ya, iya. Ndung. Heeh. Wis mateni kakangku, bener ora? Bener apa bener? Bener. Lah, Wah, lah jenenge Jonggrangé. kowe wis mateni kakangku, mosok ya aku iso tresno karo kowe. Model apa? Ora model. Nah, ra mungkin iso wiwit ana tumbuh tresno marang jeliraimu. Hah? Gak mungkin.
Sliramu. Amerga apa? Dendam maiku dendam ke Sumat. Nganti. Iki jonggrangnya saka luar negeri Lah apa ya? ya, ngono lho, Ndung. Nek kowe encen pengen karo aku ndelok swaramu kaya ngopo, apa kowe pengen menunjukkan apa ning aku ngono? Duwe apa kowe duwe apa sing arep mbok pamerke apa? Saiki wong wedok wong lanang arep golek wong wedok kuwi kudu modal nukokke apa to apa. Kowe njaluk apa? Arep njaluk bayi 1000 kok bayi 1000. Ayo. Apa kae? Bayi 1000 seneng iku dudane. Tak turuti. Waton kowe gelem dadi garwaku. Kowe iso candi 1000. So, Nek aku ora njaluk sewengi tak sudoh sithik meneh ya. Iya. Carane ana titiyoni, gandayani, puspa tajem kuwi pas titiyoni, pas yoni. jam pira kuwi? Dadi 12:15. Waduh aku urung bali mah. Urung bali mancing aku. Ya wis rada. Gantung kok mancing. Rada isuk sadurunge ayam berkotek. Pejalukmu kuwi. Ya, Tak turuti. ya. Lakonono nek nganti iso ke bangun. Iso madek candi 1000 cacahe sadurunge ayam berkokok. Bandung mumet, Bandung mumet. PN aku dari Bandung mumet. bojomu. Bandung mumet. Ya, Ya. dok. Ya. Yo. Tak suwun marang Bathara Kang Ager Jagat. Aku bisa gawe candi. Piye ya, Mban? Apa ya engko bakalan dadi ya? Tulung iki krame. Hah? Aja. Tolong ewangi kukuruyuk ge penonton. Ewangi kukuruyuk ge. Ayo penonton. Iki kebukti wis ana kuku berukuyuk. Iki kene kok akeh wong ternak ayam potong to. Lehor. Pitekku akeh kok pitekku. Iki ki mas kukuruyuk. Kuwi merah titik tondo nek iki wis gagat enjang. Kluruke beda karo jago nggonku. Lho, jago nggonmu piye? Tuku kerupuk. Odal bakul kerupuk jago nggonmu. Ning kene kruyukku. Apa iki mau? Kukuruyuk lah. Ya apa meneh iki? Kukuruyuk. Wes sing bagus, iki wis iso kudune candine Caca 1000. Nah. Senajan iki wis esuk ning itungan iso kae mah luwih saka 1000. Wah. Asisten. Hitung. Wah, modern. 1000 apa durung, ya? Modern. Ayo. Siji, angkat tangan. Loro. Telu. Papat. 5, 1. Kesuwen. 200, 250, 600, 750. Yo, 750. Iki tawa apa? Dolan. 750. Ranjang-ranjangan ya, Mbak. 50, 50, 9. Nah, 1000 susuk ra? Sangang. Susuk to? Susuk i. Susuk piro? Siji. Berarti rong genep kan? Urung genep. Ora iso. Durung genep 1000. Dadi sih kurang ora jangkep 1000 cacahe ning 999. 100 Cek. sangang. Piye kae mau? Sangang. Iki rumah saku ya bakul trawana kabeh iki. Ngopo e? Lah teng Cerwit kok 150, 200. Kok bakul obat malahan. Yen ngene berarti rong genep lho, Ndung. Hitungen. Kurang piro? Kurang siji. Tak dobel ning terus ngedukke. Ora ono nyang-nyangan. Nek kurang siji ya kurang. Kurang siji. Yen kurang siji genepe 1000 kowe jombrang. Upama sing dadi janji aku aja aku tapi emban ngono wae piye? Kabutan ning gotong. Ya wis aku. Piye? Duh. Aduh lek ku gawe urung pati o garing. Lah kok orang pati kok garing? Mlenyek.
Aduh. Bandung, kok Bandung. Apa? Jonggrang. Jograh. Kowe dadi watu, Grah. Edan mau omongan ro watu ki. Wis yo nganti esuk yo. Aja. Aja ngene iki njok nyanyi Roro Jonggrang apa piye ngono. Ah. Lah kuwi penggeronge sing meking iki lho. Oke. Hah? Aku Ora tak koyo. ngombe. Ora, iki bar Fragmen bar gaeke candi terus apa nyanyi gala-gala wae. Oh, gala-gala yo jatahmu ya. Ora Mbak, sambung. tak wakilke, Mbak. Gala-gala. Oh anu kuwi wae Mbak Elisa karo Mbak Via wae. Aku ngesake Mbah Seono. Oh iya, wah. Iya. Wis, Mengkari karepe sih. seniwati teng Biyuyung ngono. Mbak Vi aja ya. Aku ra iso dangdut aku. Aduh aku yo urung tau ndang. Cukup. Kok kaku-kaku. Bandung. Doramu. Bandung. Kula Kang Mas. Lah iki duet e. Ora apa-apa dhewe ora apa-apa. Ya kamera karo Mas Cucok. Wani kok. Iya. Oh ya karo Mas Cucok. Iya. Mas Uca. Mas Cucok sahur ayo. Sik. Yo. Ngapa? Ya. Ayo disepoti ora? Sapa? Cocok. Mas Cucok. Uca babah. Ya iya no. Apa kae? Uca rawa. Bandung. Bandung. Kula. Isih to iki. Iya. Gala-gala. Karo Mas Cucok, Mas Adi. Ya. Apa kaya ngomong ngadeg Mas? Nggih Bu nggih, ngadeg nggih Bu. Ben ketok le. Oh, kajenge ketok. Niki iki gagah dhuwur. Kowe urip listrike kowe. Rak dhuwure pun padha tiang lampu merah to, Bu? Nika. Iya. Gala-gala. Mas Adi. Iya. Ki kok terus nembang apa neh? Ya kuwi kayak perahu layar kuwi mau. Oh ngono. Ya. Nggih, Mas Adi. Nggih. Iya. Piyai kok le sopan. Sopan beda karo sing wedok kuwi. Ya. Aku po. Heeh. Nggih Mas Dalan. Nggih, gala-gala. Nggih. Mangga. Bercanda tawa lepas renyah cerita rindu gayamu ketika bermanja tawa lepas segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk Ketika ku meraju Ku rindu bagaimana kau mengasihi ketika ku bersedih Kini ku telah kembali memadu kasih Setelah lama ku tinggal pergi Ku menanti memadu kasih rasanya rindu di hati Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya Oh tiada terkira rindu segala-gala-gala-galanya Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya
karo Mas Adu sing ngaturke apa mau gala-gala. Heeh. Mangga Mbak Elisa kalih Mbah Siono katuran jumeneng. Oh, iya. Iki lagu penutup. Heeh, Prau Layar. Oh iya. Sing nembang sinden kur muni kabeh. Oh iya Mak ya. Heeh. Mangga tembangipun Prau Layar kaya ngapa sa, mangga. Ayo sarone lan Mbak Elisa. Nggih. Gojekan mriku nek kokean ya ora kepenak ning nek ming sedhela ya rasane ning ati kurang marem. Leres menika. Pramila kula tak nglajengaken lakon niku tesih dawa lakone. Iya. Tumuling sak mangke kula ngaturaken matur nuwun awit pendhaipun Mbah Siono kaliyan Mbak Elisa sampun kepareng ngegengaken pagelaran dalu niki. Nggih, semanten ugi kula mbok menawi wonten anggen kula gegojekan keladuk jenengan pangsami Mas Nggih, Yusuf Mas. lan Nggih. khususipun warga ing masyarakat Girimulya mriki. Nggih. Mugi-mugi Girimulya saya ngrembaka Amin. tanaman ya iso subur, Amin. saged panen ingkang ageng. Amin ya rabbal alamin. Nggih, kula semanten ugi Mbah Siono. Kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten mbok menawa kula keladuk ngunekke jenengan metik lan sak panunggalane barang. Nggih, menika namung kangge hiburan. Wah, Nggih. Semoto, nggih. Ya, piyai iki nek profesional ngono kuwi kaya to Mbak Elisa karo Mbah Siono. Matur nuwun. Ya, Menuwun. tak neruske lakon sike. Oh ya, ya Mak, ya. Fatihah sike kanggo para punden dalang ya Mak ya. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugraha wa ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin, ya. Tansah marwa maring sukma sinukmaya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu ambukaning warana talen saking liyap layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusupe